aku sesandingan karo Kakang Mas Wiratmaya. Sajrone pendopo kono aku iso sesandingan nopo tamu sing akeh banget panganane pirang-pirang. Mati dening aku kowe. Loh, tak. Sa, Elisa. Dialogmu untuk Kiyu Wiratmaya. Ya. Apa ya bisa ya aku sandingan karo Mas Wiratmaya. Titik. Wis muni Oh, ngono. cek kan opo bisa ya titik. Ya. Iya, barene. Oke, beres. Ora iso melu terus. Ana sajroning taman sing endah kaya ngene. Aku nyawang ana pendopo sing gede banget. Apa ya bisa ya titik? Titik iki aja diomongke. Ngene lho, ayo do adus bareng lho. Ben iso. Apa ya bisa ya ngruwe kowe. Ya, Wes ora nganggo titik. ya. Apa ya bisa ya aku nyanting Kakang Mas Wiratmaya dadi pasanganku? Bisa. Ayo, mesti mulai mutah to. Gandrung sing apik babangan kok. Apa ya ora ana sing liyane to Pak Ikit sing jenenge Wiratmaya? Kok sing rada ganteng ngono? Ora ono. Wis iki sing eneng Wiratbaya. Lah, wong ganteng Rongos. elek ini umpama dadi bojone sing dienggo gak raine wae kok. Ya wis tak tumpo sak ono anan. Awakmu aku teko terus cipiki terus awakmu Nadian. Oh cipiki-cipiki. Iya. apa? Cipika. Iya, cipika. Kai kanan ki kiri. Kok kena tenan tak imbe 50 ya. Ih, Rapopo. 50 siji. 50. Izin ya, Pak Iya. Haji izin ya buat. Apa mutah to? Iya. Bojoku awor aku semaput to. Anadian wujud temong beksi. Oh iya. Badhe tindak pundi Mbak Elisa? Ajeng mendem kucing. Badhe plesiran ngono. Wong jenenge kemesraan iku ajeng shopping ta apa mendem kucing. Ki ayu ki bodho murah karuan lho. Pacaran. Ya pacaran. Silo Nah. cipika-cipiki. Kepengin munggah swarga apa ora kok. Larung tekan wis ngene lho sakit lho. Lah piye kesempatanku ya pas. Umolorno teko cemburu. Wong ayu pun kakang ora bakal ninggalke katresnan. Tenan yo Kakak. Sedulur batok senyari bumi tak labuhi temekaning pati. Pokoke sak lami-laminya kita sandingan yo Kak. Bakal tak ugemi janji bulan cici. Bisa Mas Wiratmaya. Sik. Sik Mas. Apa kuwi? Ceritane iki padha ayune, ora kaya malah medeni wong kuwi. Aku ki nek sing iku ula. Ngene lho. Kaya ngono Kang Mas. Lho, wong wedok ki lek ngerti pacare, gendakan karo wong liya yo jelas marah. Iya wis. Ora apa-apa wis kok amuk. Piye? Langsung ngono. Ngomong apa? Ngono kuwi. Ya ngono mesti jedak sik wong wedok wis pembawaan tokonane ngono kuwi. Lah, Kang Mas Wiratmaya. Ora. Sampeyan kok teko karo wanita liya. Keki ngamuk ta nelek. Nangis. Lah, Lho, saking soke lho pacare sing ditresnani gendakan karo wong liya ki wong wedok ki ora iso ngomong. Kumalaretna. Katresnanku mung siji ya karo Sri Wuning. Sampeyan kok kaya ngono to, Mas? Ora eling katresnan karo aku. Belas ora eling. Apa kowe ora eling?